gending jineman ular kambang karo kacu kuning. Anjir. Aturke kacu kuning sik ya. Ya. Anjir ya. Iya. Nggih. Ya, joget teh ya. Monggo, Kong. Ayo Mbah Waji yo joget yo. Iya, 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 ayo joget sih lo, joget sih kok, ini lo, malah joget sih, oh lo, elingo marang janjimu, wong manis jidrane, saiki dur lali. Rusake awakku iki amarga mikir tresnani kok tinjau ngatos-atos rasane lara dadaku wong ayu kowe lunga ora pamit aku saiki adoh dunungmu wong kacu kuning tandha katresnan kacu kuning kanggo pepele nalika biyen kowe isih tak sandhe mrono mrene isih tak gawa bisa nadyan mung sedelo lo aku yo jaken iya ayo golek mi ayo jak joget wat age ndang baliyo wong ayu aku kangen ketemu sliramu kacu kuning tak jak tunggu baliyo wong ayu kumpul karo aku yo asik yo lelole tampani nak dikeke nak ombeni nak ayo cak dijupuk diparingke wong liyane ya iyo elingo marang janjimu wong manis nidrane saiki dur lali rusake awakku iki amarga mikir wong sing tak tresnani rasane lara dadaku wong ayu kowe lunga ora pamit aku saiki adoh dunungmu wong kacu kuning tandha katresnanku kacu kuning kanggo pepele nalika biyen kowe isih tak sandhe mrono mrene isih tak gawa ora bakal bisa nadyan mung sedelo hae lo we ya
Jan Depi wis rasa ngenteni kuping yo guys. Wis kepancing saiki. Age ndang baliyo wong ayu aku pengen ketemu sliramu. Kacu kuning tajak tunggu baliyo wong ayu kumpul karo aku. Matur sembah nuwun. Ki wis diaturke lagune Kacu Kuning.